ya kalau aku kentang kemarin pasar pen lagi coba nang omahe derek akhirnya pena kayak situ rumpun tel selimutan paen nek melu wong ki ya meriang pun tetep bae panggah kerja di tuku apa bumbu rendang mengko arep rendang kentang 7.000 rendang kentang mau tuku cemilan boleh si kepoke wis teka kelapa parut 10.000 ndok 13.000 isine papat terus kalau kentang cilik-cilik seprapat iki 7.000 mengko gawe rendang masak rendang lalap sawi iki sawi pahit ini ketara lagi dadi bakulan ya belo ya kayak nginem ten dhisik belo pelanggaran terowongan lagi wong sing ngomong tok apa ra ketok belo unboxing belo pulang dari pasar ini labu kira-kira enak belo lah kadang-kadang juga melu wong tetep bae panggah kerja ya belo ya aku kentang kemarin pasar pen lagi coba nang omahe derek akhirnya pena kayak situ rumpun tel selimutan paen nek melu wong ki ya meriang pun tetep bae panggah kerja